wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Terus nyambung qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lah pas diwaca qul a'udzu birabbil falaq niku talinane wau jumlahe wonten 11. Lah surat Al-Falaq kali surat An-Nas niku nek digabunge jumlahe ya wonten 11 ayat. Pas diwaca niku dening Rasul qul a'udzu birabbil falaq. Utus setunggal taline ya Bu. Taline rambute Rasul wau jumlahe ana 11. Diubet-ubet ning sisir. Terus qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq putus ates ping 2 sampai jumlahe 11. Pas nek taline 11 niku wau putus, sakite Rasulullah langsung sembuh. Ngoten. Dadose nun sewu dadi jenenge sihir santet napa temun mulai jamane Rasul sampun wonten. Lah solusine nek wonten tiyang kenging santet napa temun niku ajane Rasul diwacane surat napa wau? Al-Falaq kali An-Nas. Biasane ditambah ayat kursi. Ngoten. Lah supados kita mboten kenging tenun santet kejahatan tiyang menawi pagi dan sore niku nggih diwaos napa qul huwallahu ahad wau al-ikhlas terus maknane al-falaq kali an-nas. Dadose 3 surat niku. Surat pertama al-ikhlas niku mohon pertolongan pada Allah. Nomor 3 niku al-falaq kali an-nas niku nyuwun perlindungan penjagaan dumateng Gusti Allah. Memang nun sewu nggih Pak. Memang kita hidup teng masyarakat. Kadang tiyang wonten sing seneng, wonten sing mboten. Lah mboten menungso tok. Setan dia berusaha menghalangi mboten seneng dumateng tiyang menungso. Lah carane supados kita terhindar dari kejahatan menungso, kejahatan setan, kejahatan jin. Kita mas napa wae surat Al-Falaq kali an-nas. Aku ora iso bukan iman. Nggih menawa nek kita wonten tiyang ngaos mirengaken nggih Bu, dimirenge ganjarane sami. Karena lagi nggih saged nggih berusaha untuk dipelajari. Nah, supados kita terjaga. Dipun bisa diketahui nggih Pak. Terus iki kula ngaos niku monggo kita